Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi fid dharain amin. Paslon tawi iku pasal kan apa? Wa nisabu zuru'i wa thimari khamsatu awsutin. Wa nisabu zuru' utawi nisope tetanduran panenan wa thimar lan buah-buahan iku khamsatu awsutin 5 wasak. Wa ya alfun wa ya utawi 5 wasak iku 1000 wa situbi ala 600 ritlin bil iraqi ritel lawan Irak. Wa mazada wa malan barang zada sing tambah wa bi isabi mongko lawan hitungane mongko iku mau. Wa fi lan tetep ing dalem zakat tim sukiat lamun den banyoni bima isama kelawan banyu langit tegese udan awis saihi utawa kanthi irigasi al usuru 1/10. Wa in sukiat bidaulah wa in sukiat lamun dibanyoni bidaulah bin lawan daulah. Daulah itu di zaman saiki ya pompa au nudhim utawa nganggo apa jenenge ditimbo nisbul usul setengahnya 1/10. Nah, ya jadi bapak nek panen 5 wasak, dene ngetokno nek nganggo banyu udan tok 1/10, nek nganggo banyu irigasi 1/10, nek dibanyoni nganggo sumur utawa saka kali nisbul usul setengahnya 1/10, berarti 1/20. Saiki iki wis ya, wis. Faslon tawi iku ana pasal watu kawi mulan di etung apa urut tijarati bondo dagangan indah akhiril auli ing dalem akhire taun Bimas durian lawan balang durian sing dituku bi lawan urut tijaro wa yukhrajulan tentokake mindalika saking mengkono iku mau rumpun usul seprapate 1/10. Wa mastakhraja wa malan barang istakhraja sing nyetokake min ma'adin dzahabi saking tambang emas wal fiddati lan perak yukhraju tentokake min saking ma'adin rumpul usul seprapate 1/10 fil hali dalam sanalika wa ma yujadu wa malan barang yujadu sing nemu minarikazi saking harta karun fafi mongko tetep ing dalem harta karun al khumusu 1/5. Faslon wa tajibu wal wajib wa zakatul fitri zakat fitrah misalan tadi asya kelawan menu pira-pira perkara al islamu islam wa yahrubu syamsulan surupe srengenge min akhir yaumin saking akhir dina mencari Ramadan saking sasi Ramadan wa wujudu lan onone fadlun wa wujudul fuduli lan onone luwehan an putih saking bahan makanan wa putih yali lan bahan makanan keluargane bidzalikal yaumi dalam kono dina wa yuzakilan atau zakat an nafsi saking awak dhewe wa amman saking wong tazamu sing wajib ku iman apa nafaqatu nafaqae minal muslimin saking golongan wong muslim sing ditokno sohan saksoh min putih baladi saking bahan makanan negarane wa qadru tawi kira-kirane saksoh ibu khamsatu arqalin 5 pira-pira ritel wa sulusun lan 1/3 bil iraqi lawan ukurane wong Irak. Faslun iku zakat fitrah ya saksoh ini nih sakso sama dengan 4 mut, 1 mut sama dengan 7 on, berarti berapa?
840. Sakso iku 4 mut. Sak mut 7 on. Berarti pirang on? 28. 28 on iku pirang kilo? 2,8. 2,8 itu berarti 2,8 kilo. Iku kudu mbok munjuli. Kenapa kudu dimunjuli? Mbok menawa tas kreseken bolong. Ya. Gak oleh bayar zakat fitrah nganggo duit. Dadi sombe nek sekolahan ngongkon bayar zakat fitrah kok rupane duit kowe kekekno duwike ning gone panitiane kudu karo ngomong. Iki aku titip tukokno beras minangka zakat fitrahku. Kowe kudu muni ngono. Nek kowe ora muni ngono gak dadi. Ya. Lah kok umpamane kok ora ditukokno, umpamane ora ditukokno sing dosa panitiane. Tapi kowe kudu wis muni aku titip duit dienggo tuku beras minangka zakat fitrahku. Jadi mergo ora entuk bayar zakat fitrah kanggo duit iku ora entuk. Kudu nganggo apa? Beras. Naam faslon wa tudfa'u lan dewenengake apa zakat ilal asnafis tamaniyati maring golongan 8 alladzina kam zakarallahu ta'ala fi kitabihi kang zakarahu tutur ing alladzina sapa Allah ta'ala Gusti Allah ta'ala fi kitabil aziz ing dalam kitab Gusti Allah al aziz fi qouli ta'ala ing dalam ketikane Gusti Allah ta'ala innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alaiha wal mu'allifati qulubuhum innama mestine as-sadaqatu utawi zakat iku lil fuqara'i kanggo wong fakir wal masakin lan wong miskin wal 'amilina lan wong sing manitiyani 'alaiha ing atase sedekah wal mu'allafatu lan wong sing apa jenenge mu'allaf qulubuhum ati-atine mu'allaf wa fil riqabi lan ing dalem budak riqab wal gharimin lan wong sing kepentel utang. Terus waktu wa fi sabilillah lan wong sing tetep ning gone dalane Gusti Allah wa musabil lan wong sing lagi mampu wa ilaman lan maring wong yujadu sing nemu sapa wong minum saking 8 asnaf wala yaqtasiru ala aqalli min talafatin wala yaqtasiru lan ora di ringkes ala aqalli min talafatin ing atase wis sithik saka 3 mikul lisinfit saking saben-saben apa jenenge golongan illal amila kecuali amil. Terus jadi ono wong fakir iku ya, fakir bedane fakir karo miskin. Fakir iku butuhe 10.000, duwene 3.000 iku fakir. Miskin butuhe 10.000, duwene 8.000 miskin. Amil iku sing diangkat negara, nek diangkat negara ora dadi. Dadi to SK saka presiden. Nek ora di SK presiden jenenge ora amil tapi panitia biasa. Jadi makanya masjid kok lumpono zakat iku jenenge ora amil, iku jenenge panitia biasa. Ya. Jadi piye? Sing dadi amil iku sing tok SK saka presiden. Nah. Terus goreng wong sing kepentel utang. Apa sing aneh apa? Ibnu Sabil. Ibnu Sabil iku apa? Wong sing lagi lelungan. Lelungan saka siji panggonan liya lungane ora krana maksiat, ya. Nah. Nek maksiat ora tok.
Termasuk maksiat itu piye? Termasuk maksiat itu papane awakmu lunga ning gone Semarang melu apa? Lomba game online. Iku ora to apa jenenge? Ora to zakat ora to. Mergo mlebu maksiat. Kok iso mlebu maksiat sebabnya apa? Sebab muridno gambar. Wis, mergo muridno gambar. Wong kowe gambar sing iso diuripno wis ora oleh haram. Apa nek kok muridno gambar iku haram. Ya haram. Jadi mulane kowe delok gambare wong kuno-kuno mesti gepeng-gepeng. Wayang iku gepeng. Mergo gak iso diuripno. Padahal game online itu biasanya bentuknya malah mirip-mirip ya kan. Tekken misalnya mirip. Terus FF apa jenenge mirip itu mirip menungso. Nah, walaya khamsatun ana wong lima layak susu sing ora wenang apa tabuha menehi zakat ilahi maring wong lima iku algoni wong sugih bimalin kelawan bondo au kasabin utawa nyambut gawe wal abdu lan kawula wa banu Hasyim lan bani Hasyim wa banu Muthalib lan banu Muthalib keluargane Mbah Muthalib wal kafir lan wong kafir wa man talzamu wa man lan wong talzamu sing wajib sapa al-muzakki wong sing zakat nafaqatahu ing nafaqae man layak fauha orang menehake sapa man haing ta'ifah menawa ila yang fauha orang menehake haing zakat ilahi maring wong bismil fuqara kan dijeneng fuqara wal masakin. Umpamane awakmu sugih terus duwe pegawai. Guys, duwe pegawai, duwe anak buah, terus anak buah mbok kei zakat, ngene ora oleh. Mergo dhewe uripe mbok tanggung kowe, mbok bayari. Jadi umpamane kaya wong tasih ampun iku, sing biasane wong tasih ampun iku. Pegaweine dikai kaos, dikai duit nalikane bodho, munine zakat iku ora dadi. Mergo wong iku bodhone ditanggung karo bose. Jadi ora ditanggung wong liya ngene ora oleh. Utawa kowe duwe anak miskin utawa fakir umpamane. Terus mbok kei zakat, nyok iki zakatku ora to. Yo, nah. Terus kita usia. Nah, ini saiki poso kitab nerangake soal poso. Wasyara itu wujud istiami utawi piro-piro syarat wajib poso. Itu salah satu asiat perlu piro-piro perkara. Siji al-islamu Islam, wal bulugu balik, wal aqul lan duweni akal, wal qudratu lan kuat ala shaumi ngatasi poso. Wa faraidu shaumi utawi piro-piro fardune poso iku arbaatun ana papat. Arba'atu asiat papat piro-piro perkara. Nomor siji aniyatu niat wal imsaku lan neker anil akli. Neker iku menahan anil akli saking mangan wa syurbilan ngombe. Wal jima'i lan jima' wa ta'ammudil qai'i lan jarak mutah. Jadi ada 5 hal yang membatalkan puasa: mangan, ngombe, terus apa? Jima, jarak, mukok. Boleh. Waladhi utawi kang yuftiru batalake bi kelawan lali sapa aswa iku wong poso iku aswatu asya'a. Ana 10 perkara. Ma wasola barang sing wasola tekan amdan secara jarak ilal jaufi maring bolongan awir rosi utawa sirah.
wal hafnatu fi ahadis sabilaini lan hafna obat fi ahadis sabilaini ing dalam salah siji dalam loro. Biyen iku nek obati wong ya lek obat fungan saiki isih. Ning Jepang itu nek ngobati flu ya iku obatnya ora diombe. Tapi dilebokno buat saya dilebokno silet. Iku pil itu kaya pil. Mergo nek diombe efeknya kesuwen. Tapi nek dilebokno nggone tubur iku efeknya cepet. Iku obat flu. Nah, wal qailulan muta amdan secara jarak, wal watulan jima amdan jarak fil farji dalam perci, wal inzalulan netokake mani adil mubasyarati saking mubasyarah ngalap suko, wal aidulan haid, wal nifasulan nifas, wal jununulan edian, wal riddatulan murtad. Jadi edan itu batal poso ya. Mulane kowe aja kedanan. Edanan sepeda motor. Terus sepeda motornya liwat terus kowe jerit-jerit. Wah batal ya. Ya kan? Utawa edanan apa jenenge artis Korea. Terus ana artis Korea kowe jerit-jerit batal. Wa yustahabbu fi shaumi lan den sunahake dalem poso salah satu wasiat untuk pira-pira perkara. Ta'jilul fitri nyepetake buka, wa ta'khirus sahuri lan ngeriake sahur, wa tarkul hijri lan tinggal rusak minal kalam saking pengendikan. Jadi ora usah ngomong-ngomong sing ora-ora. Ora-ora itu kok misalnya rusak bisa rasani apa bisa rasani terus omongan yang kotor dan seterusnya. Wa yahrumu haram apa siyamu khamsati ayamin poso 5 dino. Ada 5 hari yang kita tidak boleh berpuasa di dalamnya. Siji al-aidani bodo loro, wa ayam tasriqi lan dino tasrek. Dino tasrek itu kapan? Kopi teh. Bulan apa? Bulan Dzulhijjah 11, 12, 13 itu dino tasrek. Wa yukrahu lan den makruhake apa saumu yaumi syakki poso dina syak. Dina syak iku apa? Dina syak iku dina sing meh Ramadan itu. Yo, Saban tanggal 12 ke atas. Iku yaum syak. Ila ayu wafiqa adatan lahu, kecuali ayu wafiqa yen to nyocoki sapa wong adatan ing pengadatan lahu tetep keduwe man. Waman masapane wong wati afinahari Ramadan, waman sapane wong wati asing jima finahari Ramadan ing dalem awani sasi Ramadan, amidan alijara fil farji dalam perji, fa'alaihil qada'u mongko tetep ing atase wong qada. Wal kafaratu lan bayar kafarah. Kafarah apa? Waya itu rokobatin mukminatin, bebasake budak wedok sing beriman. Fa'ilam yajid nek ora kemok pas yang usahwa ini poso rong sasi mutatabi'aini terus menerus. Fa'ilam yastati nek ora kuat fa'id amu sitina miskinan ngeimangan suwida wong miskin. Likuli miskinin kanggone sabun-sabun wong miskin mudun sabun mau pira? Bu lambi abang. Apa iki lambi abang? Itu lambi abang. Burine sapa? Sabun pira? Sabun pira kilo?
Pirang kilo kok 7 on? 0,7. Sakmut 0,7 kilo. Berarti nyari wong kira sitina suwida. Waman mata, waman lan sapane wong mata sing mati, wa alaihi lan duwe utang. Siapun apa poso min Ramadan saking Ramadan, at ama mongko awen mangan anhu saking wong likuli yaumin tanggune saben dina mudun sakmut. Wa syekhul haramu lan wong tuwa sing pikun ida ajaza nek ora kuat anisawi saking poso yuftiru mongko buka tegese ora usah poso. Wayun imu lan nyai makanan angkul yaumin saking saben dina mudan sakmut. Wal hamil wong hamil wal murdiu lan wong sing nyusoni in khafata lamun muatirake karone ala amfusi ma ing atase awak dhewe ne karone aftarta moko ora poso karone wala wa alaihi malan tetep ing atase karone al qadhu qadha wa in khafata tapi nek muatirake ala auladi ma ing atase anake aftarta moko ora poso wa alaihi malan tetep ing atase karone al qadhu nyaur utang wal kafaratu lan bayar kafarah angkul yaumin saking saben-saben dina mudun sakmut wa huwa ritlun sak ritel wa tulutin lan sepertel wa tulutun lan sepertelu bil iraqi kanthi ukurane Irak. Wal maridu wong loro saiki wal maridu wong loro wal musafiru lan wong lunga safaron ing lelungan tawilan sing dawa yuftironi buka karone wayang diani lan nyaur karone naam. Faslon wal i'tikafu utawi i'tikaf iku sunnatur mustahabbatun sunnah sing prayoga walau lan kedue i'tikaf syartani syarat loro an-niyatu siji niat wal lutsu lan temu-temu fil masjid dalam masjid wala yakhruju lan ora metu minal i'tikaf saking i'tikaf al manduri sing dinadari illa li hajatin kecuali krono hajat al insani sing bangsa manungsa au udrin min haidin utawa udur min haidin sebab haid au maradin utawa lara la yumkinu ora memungkinkan al maqamu temu-temu mau ing dalem sertane lara wayu batilu lan batal apa i'tikaf bil wadi sebab jibah. Jadi jibah di masjid batal ya i'tikaf. Terus gua antar itu cukup kata. Tapi halaman 30. Kitabul Haji. Dungo kleri Allah Gusti, kula bakas kaji, kula ndang kaji. Amin amin tok men dungo dhewe. Kitabul Haji utawi iki kitab terangake kaji. Wa syara'u wujubil haji. Syarat-syarat wajibe kaji sab'atul asya'a itu pira-pira perkara. Al-Islamu siji Islam. Wal bulugu nomor loro balik wal aklu duwe akal wal huriyatu lan merdeka wa wujudu zati duwe sangu war rahilati lan ana tumpakan wa takhliyatu tariqi lan amane dalan
wa imkanul masiri lan memungkinkan perjalanan musiri perjalanan kok. Jadi ono kalane perjalanan itu duwe sangu tapi orang mungkin ono perjalanan misalnya kapan Covid. Pas Covid itu ora wajib kaji. Kenapa? Mergo ora memungkinkan. Pokoknya misalnya duwe sangu tapi ora wajib kaji. Misalnya apa? Antri lunga kaji itu yo ora wajib. Naam. Wa arkanul haji rukun-rukune kaji arba'atun nomor 4. Al-ihramu nomor 1 ihram. Ma'an niyati dalam sambane niat. Wal wuqufu nomor 2 wukuf bi Arafah ning Arafah. Wa tawafu lan tawaf bil baiti ning Ka'bah. Wa sa'yu lan sa'i baina Safa wal Marwah antarane Safa lan Marwah. Wa arkanul umrati tawi rukun-rukune umrah iku salah satu telu. Siji al-ihramu ihram, wa tawafu nomor 2 tawaf, wa sa'yu nomor 3 sa'i, wal halqu lan potong, rawit taksiru utawa mendekno rambut fi ahadil qaulaini ing dalam salah sijine pengendikan loro. Ya halqu iki kudul, nek taksir iki sithik tok. Wa wajibatul haji piro-piro wajibe kaji ghairul arkani liyane rukun-rukun itu salah satu asyaha terus piro-piro perkara. Siji al-ihramu minal miqat ihram saka miqat wa ramyul jibari lan balang jumrah asalati sing telu wal halqu lan potong. Wa sunanul haji utawi pira-pira sunahe kaji iku sab'un ana 7. Al-ifradu kaji ifrad. Wa utawi kaji ifrad iku taktimul haji dhisikake kaji alal umrati ngatasi umrah. Wa talbiyatu lan talbiyah. Talbiyah iku muni labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak itu jenenge talbiyah. Wa tawaful wujubi lan tawaf wudhu wal mabitu lan nginep di Musdalifah ing Musdalifah wa rakaat tawafi lan rakaat tawaf wal mabitu bi Mina lan nginep ning Mina wa tawaful wada lan tawaf wada. Wa yatajarradu lan melulu itu namung iku tok. Sapa ar-rajul wong lanang indal ihrami nalikane ihram anil mahyati sepi tegese yo anil mahyati saking jahitan. Wayal bisu izaron lan nganggo izaron sarung walidaan lan selendang abyoto ini sing putih karone naam. Jadi wong mau kaji iku ana perkara sing wajib, ana sing sunah, ana sing rukun. Rukun niku nek gak dilakoni kajine batal, gak jadi. Wajib nek gak dilakoni dene bayar dam. Ya. Sunnah kok gak dilakoni ora mimpi gitu deh ya. Apa jenenge sunai kaji iku ana gitu
maca talbiyah, terus dhisikake kaji ngatasi umroh, terus tawaf, mabit ning Musdalifah, mabit ning Mina, tawaf wada. Nah, faslun wa yahrumu lan haram alal muhrimi ngatasi wong sing lagi ihram aswatu asya'a 10 pira-pira perkara. Ada 10 hal yang tidak boleh dilakukan ketika ihram. Termasuk nalikane ihram umroh, ya kowe nek sampeyan umroh ora entuk nglakoni iki. Apa nomor siji? Lubsul mahriab, nganggo jahitan sing lanang iki. Wa talqiyatur ra'si, lan nutupi sirah minar rajuli saking wong lanang, wal wajhi lan nutupi rai minal mar'ati saking wong wedok. Wa tarjilu syahri lan apa? Yukasi rambut. Wahal qatu la wahalaqahu lan ngetok rambut. Wa taqlimul atfar lan apa? Ngetoki kuku. Wa tibulan nganggo wangen-wangen. Wa qatlu soidi lan mateni beburon. Wa aqdun nikah lan akad nikah. Wal ulan jima wal mubasyaratu lan ngalap suko. Terus wa fi jami idzalika nek nglakoni sakabehane ngono iku mau al fidyatu bayar denda illa kecuali akad nikah akad nikah. Fa innahu mongko stune akad nikah layan kakitu ora dadi wala yafsudu lan ora rusak hu ing haji ilal wati'a kecuali jima fil farji dalam perji wala yakhruju lan ora metu minu saking kaji fil fasadi sebab rusak. Waman sapane wong patau sing kepotat saka wong ora kasil nglakoni al wuqufu bi arafat ing arafah tahallala moko ngalalake bi amali umrotin lawan amal umroh wa alaihi lan tepe ngatasi wong al qadha wal hadi lan nyembelih wa man tarakalan sapane wong taraka sing tinggal rukun lam yahilla ora iso halal min ihramihi saking ihrami hatta yaktia sehingga nekani bi kelawan rukun. Wa man taraka wajiban sing sapane wong taraka tinggal wajiban wajib lazima wajib hu ing wong apa adamu bayar dam. Wa man taraka sunnatan sing sapane wong tinggal sunnah lam yalzamhu ora wajib kabune wong bitar dia sebab tinggale wong hakim sunnah saipun apa suwiji-wiji. Nah, jadi nek apa jenenge ana wong
Iku mau ya. Nek orang ngakoni rukun, dia ora iso halal, tetep ihram. Nanti dia ngakoni apa? Rukun iku mau. Tapi nek umpamane dia ninggal wajib, dia kudu nyembelih sesuatu, bayar dam terse. Nek ninggal sunnah ora piye-piye. Nah, paslon terus bus katam. Paslon wadima utawi geteh-geteh al wajibatu sing wajib tegese dam wajib fil ihrami ing dalam ihram iku khamsatu asya'a 5 perkara. Ahaduha utawi suwijine dam wajib iku ada wajibu dam wajib bitar nusukin sebab tinggal nusuk wawa utawi mengkono mau alat tertib ing atase berurutan satun wedhus paing lam yajid nek ora nemu wedhus fasyamu asrati ayam moko poso 10 dina salah satu telu fil haji dalam kaji wasab'atun lan pitu idza raja'a nalikane bali ila ahli mare keluargane. Wa tadi sing nomor loro ada wajib dan wajib bil halqi sebab potong. Wa tarafuhu di wa tarafuhu wa tarafuhu lan tarofu iku kan wangen-wangen minyakan potong rambut utawa brodolno rambut telu. Nah iya kan brodolno kan wa ala takhiri wa utawi dam wajib krana nganggo wangen-wangen iku oleh milih satun nyembelih wedhus au sawu salasati ayamin utawa poso 3 dina awit tasadduqu utawa sedekah bisalasati asoin lawan 3 pira-pira sok ala sitati masakini ing atase wong 6 miskin. Piye iku berarti? Telung sok dibagi wong 6. Berarti kowe pira sawo? Pira? Pira? Setengah sok itu pirang kilo? Pirang kilo? Wong miskine berarti itu pirang kilo? Itu pira? Kotak-kotak. Itu pira? Telung sok dibagi wong 6. Berarti sak uang to pira? Sak sok mau pirang kilo? Wis lali sama. Sak sok mau lho pirang kilo? Sak sok. Sak sok pira? 2,8 kilo. Berarti nek dibagi 6, telung sok dibagi wong 6, berarti sak wong kok pira? La ilaha illallah. Kacamata, ini. Sawang kok pira? Ora jawab, ngadeg. Pabireng. 5, 4, 3, 2, 1 ngadeg. Karo sepotong-potongan ngadeg. Karpe pira? 1,4 kilo. Ngadeg aja lho. Lambine mah ono tulisannya wae kayak Indonesia. Tapi tulisannya apa ini? Delik kok cah wedok ae. Cah wedok ono delik. Yo. Jadi teke pira?
bentuknya 1,4 kilo. Jadi 1,4 kilo. Saiki nek sekilo beras regane 5 real. 1 kilo beras regane 5 real. Wes. 1 real 4.000. 1 real 4.000. Saiki wong miskin siji dikei piro? Cara nganggo duit. Tapi ora tau dibayar duit, dibayar beras. Piro? 1,4. Dan piro? Sekilo 5 real. Sak real 4.000. Berarti sak wong piro? Piro lho? Piro? Gue piro? 28.000. Terus wal wajibu ini mau watal itu sing nomor 3. Watal itu tai kang kaping 3 adamul wajibu dam wajib bil iksor sebab apa ya? Sebab esor terhalang. Paya kahalalu mongko ngalalake wayah tilan nyembelih saatan ing wedhus siji. Warabi'u sing nomor 4 adamul wajibu dam wajib yaktulu mergo mahbikotli sebab mateni asoidi beburon wawa ala takhir wawa utawi dam wajib mergo mateni beburon ala takhir ing atase nilai ingkana lamun ana apa asoidu beburon bimalihi lawan badan bimalahu mimma saking barang lahu kang tetep keduwe kewan apa mislun apa jenenge persamaan akhroja mongko ngetokake sapa wong al mislu sing ngupamani minan nahami saking raja kaya au qawamahu apa jenenge ngregani au qawamahu tawa ngregani ing kewan wastaro lan tuku biki mati kelawan regane kewan to aman ing panganan wa tasaddaqa lan sedekahake ing kelawan panganan auso utawa poso angkuli mudin saking saben-saben mud yauman sedina wa ingkana lan lamun ana apa aso itu beburon mimma saking barang lapis sing ora ana perumpamaan lahu kanggone kewan akhroja mongko ngetokake biki mati kelawan regane to aman ing panganan auso utawa poso angkuli mudin saking saben-saben sabut yauman sedina wal khamisu sing nomor 5 adamul wajibu dam wajib bil waqi sebab jima wa ala tartib wa utawi dam wajib ala tartib ing atase berurutan badanatun nyembelih unta badana fa ilam yajid ha mongko lamun ora nemu sapa wong ha ing unta fa baqaratun mongko sapi fa ilam yajid ha lamun ora nemu sapa wong ha ing baqarah fa sab'un mongko 7 minal ghanami saking wedhus fa ilam yajid ha mongko lamun ora nemu 7 wedhus qawama mongko
ngregani sapa wong al badanata ing unta badanah wastara lan nukokake sapa wong biki mati ha kelawan regane badanah ditukokake tok aman ing panganan wa tasaddaqa lan nyedekahake sapa wong bi kelawan panganan fa ilam yajid nek tetep ora nemu wajib gak duwe soma poso angkuli mudin saking sabun-sabun yauman sedina wala yujzilahu lan ora kena lau kedue wong apa al hadyu nyembelih wala al it'am lan ora ning mangan illa bil harami kecuali ning kutha Mekah wa yujzihu lan ngolehake ing wong kaya sumaya to poso haisu ing dalem linggon saat arep sapa wong wala yajuzulan ora kena qatlu sayyidil harami mateni beburane tanah haram wala qata asyajarihi lan ora kena ngetok tanduran tanah haram wal muhillu wal muhrimu wal muhillu lan tanah halal wal muhrimu lan tanah haram fi dzalika ing dalem mungkon iku mau sawapun padha naam wes kita buyu para wallahu alam bisawab alhamdulillah